Sadoro. Ning papan iki tangeng gendong lamun yen to bisa mateni kelawan aku. Hukum mateni kelawan sekadang kuwi. Ayo. Wasno, lekno mripatmu. Woi. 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 Woi, coba. Deh, aku entek. Ayo, arep ayo tekan diwae. Gonjang lan kowe wijak. Aja bungah temuyu. Ninggalake pabaratan. Teges kalah kono ora. Nek papan sing runcik kinario kanggo nugal guru. Ayo, maju sepisan reh tanding yoso antaraning kau. Ayo, nek pancen kowe duweni pusaka sing ampuh, tampakno ning Gonjang lan wijak. Ayo Sadoro, aku pengen mangerteni kepengin jajal kasektenmu baban kene. Iya iso lho. Waduh. Yeah.
utusan kang sira sakloron lumawat ana ing karakon bojo negara nglamar marang Kumalaretna. Banjur apa usanane kok kaya kamangke? Waduh, Kang Mas. Papunten dalem Kang Mas. Kula sampun dumugi wonten ing Bojonegoro. Namun dipun sandhek kalih putra wonten ing Tuban Kang Mas. Ingkang asma Sadara. Sadara sabanjure Menika leres Kang Mas Endrogato. Saklajengipun Kang Mas kula ngantos pasulyayan kasadara nanging pepuntanipun kula dipun tamani Jolorante. weluh Jolorante. Dimas Kojang lan Wijang kaya aja kuwatir pun kakangkan banguarake Jolorante. Ajiku owal Jolorante mati. Sawising Jolorante wis kuwal saka tanganmu. Sabanjure ayo ana ngendi papane gununging Sadara? Kang Mas Endrogato. Sadara dalem punika tasih bujung dumateng kula. Yen to kowe mangkono keplok iso uri tak jangkae. Sumangga.